pancen nyedih ya sing jenengane kondangan ngene mantan ya. Nyedih banget dah. Mlebu ora ya. Wis mlebu bae lah. Pikir temen sih. Sedih temen ya rasanya wuruh mantan bojo kerjaan. Dadakan acara ketemu mertua wurung maning ki. Bombong lah. Anaknya ora sida karo nyong. Tanpa undangan diriku kau tinggalkan pancen jrepot. Tanpa bicara diriku kau campakkan dasar jrepot. Kayak bocah ketulit kalau temen ya. Tak teliti inilah. Nyong ora bisa off on iki. Move on kok. Nyong maras kok. Nek kayak galau gelem ngomong dewek. Nyong wedi mbok suwe-suwe gemblung kae kok. Kadang-kadang ayam beda cekanda. Wingi malah ngomong tembok. Parani lah. Kageti ya jal iki. Tak percaya. Tapi ini terjadi. Duli. Sembarangan gue. Aduh. Labungnya ngarep copot ge. Sebeki ge. Ana wong dikagetin labunge copot. Ora san gawe pe katoke copot. Ngapa kok bengi-bengi ngageti nyong? Kurang kerjaan boe. Kalau temen kok ayam hilang maning apa? Ayam hilang siapa? Yang ngungkuli. Ini masalah perasaan. Perasaannya nyong. Oh. Anu kepriwe kok? Kok lagi ngapa gie? Nyong galau bro. Kau ngerti mbok nyong seprana-seprana mbok jomblo. Lah nyong terus wingi kan wis dadi temenan. Nyong ditinggal bojo bro. Oh. Sabar. Jajal cerita anak kepriwe. Nyong rasa cerita anak kene lah. Boleh ngonsing ke panak yuk. Yuk, boleh ngonsing ke panak lah. Yuk, nanti. Sing ke panak lah, nanti lah. Boleh lah. Ayo. Yuk, kok jatuh mingkring. Dimis? Yor, anak ngonsing lebih apik maning apa? Anak ini ngonsing kene apa? Jadi ngonsing silir kepriwe sih. Silir. Tapi orang kaya cocok juga kan, Di. Sampai ngulit gun. Jos temen sih. Wis, kiap. Cerita apa ke Jajal? Harap curhat apa ke tak ringok na, wis. Kepriwe nyok harap curhat lah. Aduh, lemute pada nyokoti nih dia. Mulai tempat sih mandan bonafit ke. Maksudnya tempat sih kepala aku enak kafe. Orang nang duruwit juga kali. Ngaro nih ular gatel malah lah. Gue sih nengisur anak siapa gue? Mbuh lah. Anak tetangganya mau kaget dolan. Semikir dipikir perasaan nyong bayar rasa mikir gue. Kelekmu teles ya, Mis? Iya, teles sih. Tukur reksona model ya. Kau bedak bebe, wis. Model apa? Semudulnya? Ayo, modelnya. Tak kasha, temen gue. Yuk. Melompat ngapa? Gua mau mamak musalto. Wis, degen mudun. Sudah di pangan kampret tuh, Mas. Rowak pangan trotot motor kumismu. Ngentut kok ngere. Belum kamu ya? Mudun. Cepet lah, Dan. Sudah banget, Mas. Kira-kira kan mudun malah. Ngentut mau bawang ya, makan seperti apa? Ora. Anu mangan mie kremes, ngene adikku Miki. Bocah apa ya? Pak, rokok ya? Wis mudun, ya dene kepri bicarane iku. Nah, temen kok pas. Ujung-ujungnya paling aneh maning. Bajare iku ngono sing silir Miki. Ya wis iki nyong njogong seneng kok seneng aneh. Ya wis. Iku kepri wis sih. Lah gumpu lu pas banget itu ae. Yo cepet dak kamu. Yo. Pokong tempel-tempel lah yo homo. Anu ngapa? Nyong ditinggal bojo. Weh. Wih, sedih banget pok nyong. Ditinggal bojo ke pria maksudnya kok.
Nyong ki wis kenal karo temenane nyong suwe. Malah nyong ditinggal bojo. Kupriwe jal? Tanggung jawab kowe. Kudune nyong kok tanggung jawab, bojone kok sapa? Ngomong sih. Lah kok kenal karo bojo kowe wis suwe apa urung? Ya suwe banget lah nyong kenal karo bojo kowe, kupriwe sih? Nek nyong ora kenal suwe nyong ora bakal seneng. Lah kok tau dolan areng omahe urung? Jangankan dolan, Bro. Nyong kok yen dina-dina nginep nang kana. Buset. Wong wis sering nginep nang kana ku. Dene ora sih dadi bojone. Kepriwe sih? Kena kowe kok sing dadi masalah. Lah kowe posisine kowe wis dadi suwe apa urung karo kae? Jeneng dadian. Dadian, Bro. Jare kok tinggal bojone mantanmu. Berarti kan wis dadian. Dadian kepriwe? Lah jan, jare wis kenal suwe. Jare wis sering ngaring omahe. Jare wis sering nginep omahe. Jare mantan. Anu mantan apa kowe? Mantan pancen, Miss. Tapi ya kowe mantan majikanku. Nyong suwe nyupir tukang kebon kono, nyong seneng suwe. Kae dilamar pengusaha, lan nyong balung cilik lah bisa ngapa? Walamin, Min. Kowe nek arep nyenengi mau boxing selevel lah. Majikanmu dewek disenengi. Mbok pembantune apa tukang momongnya tuli genah. Tukang momong. Gua momong kowe apa? Dia urusan hati, Miss. Nang ngerti urusan hati, Min. Wis sabar ya. Utuli ora ana gantine. Miss, kau pancen the best friend, Miss. In my heart, in my mind. Kau sing paling ngerti ini nyong banget kok. Thank you ya, Miss. Yo. Oh. Wis sabar ya, Min. Utuli ana gantine, Min. Iya. Kira-kira kok ndak gantine apa ora kok, Miss? Ya ngono lah, Min. Nek kowe minat, ki aku anak tanggaku tembe balikan Taiwan. Ini sakem. Tembe dadi randa ki. Bobo temen emplok bobo dawa. Action. Ge. Miss, karena nang ngunjungi lu apa? Gue mau. Tenggereng gue. Shhh, nunggu tikur sang hati, Min. Aku urusan hati. Hati lu, Miss. Ngerti urusan hati, Miss. Iya. Ya, tapi urusan hati, Miss. Kok tak lambe lu, Miss. Kenapa, Miss? Urusan hati, Miss.